mangkatang grosrosa sumbar lindu ketar bumi konjing bong kumaluduk guntur katok mokang jolonidi lumembak banyuku mambang Sang Wisnu Bathara ingkang mapan wonten wingking dika niku jago saking kasepuhan Kraton Mandura Paman Grasena. Nun inggih nggih. Menika lare saking Gunung Saptawarga naminipun Bratasena. Menika lare Mandura inggih darah Mandura. Pak Tukur gandeng jago sampun sumadya lan manut pangandikanipun Kanjeng Rama menapa kemawon ing dados panggon kula badhe dipun pinangkani men saya gumyak men saya gayeng men saya regeng kedah mawi totoan tur totoane Burmanuk maknanipun kados pundi nggih upaminipun kok paman surati mantra ingkang kalah kula mangke pasrah bongkokan kamukten Sengkapura sawetahipun kula aturaken Rama Dewaji yen perlu kula tambahi gulu kula kosok angsulipun menawi jago saking kasepuhan ingkang kalah kersa mboten kersa Rama Prabu Basudewa kudu lunga ngadeg ora kena nggawa bondo tegesipun Kraton Mandura dados regeman kula yektosipun kula sampun ngraosaken bab budi nista tindak candala ingkang mangtindakaken rapel kakehan cangap monggo enggal diwiwiti liyane jago mudhun saka panggung
Baris pisan randuga ngono. Ora ngerti sangkan paraning bilai sing tak jago-jago parandene malah gawe isik. Dengan dikong gletak Paman Surati Mantra. Wong Mandura. Nadyan kaya ngapa lan kepiye yen jagone kalah botoe maju. Saanane menungsa babati kulungu. Yektine anggenku nganakake adu jago mung bakal goleki wong bule. Kowe cetha lamun to jenengmu Kakrasana. Nadyan kowe ndelik ana kendhite jagat tetep tak goleki. Merga kowe klilip mungguing netra anggenku bakal gegem negara Mandura. Kowe mati aku Wibawa. Tenan kowe Kamsa. Cetha lamun to kowe bayi sing ora kena ginawe becik. Aku ngurip-urip kowe padha karo ngingu karo anak macan sing jenenge Gogor bareng gedhe ngerah karo sing openi. Kowe ora kena ginawe becik diwenehi ati parandening raga rempelo. Ngerti patrakmu kaya ngene lair cengerak gecek mudar-mudar apa? Ah? Yeah! Wow! Oh! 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 Ah! Mau wong bule saiki wong kuru ireng cemani. Kita amung mesti. Narayana. Adu arep karo aku padha karo ula marani gepuk.
Adiyanto kaseser ing yudha nenggih Sang Narayana. Hawane satriya ingkang tan mundur ing geguntur tan mendha ing bebaya. Awis tinggal tingkem netra kekalih ana daya pangaribawa abang branang ing mijil saking dadane Sang Kesawa. Hanenggih pusaka pepetingan senjata cakra lumpas kebat kaya kilat kesit kaya tatit ngenani janggane Sang Kangsa diwambyar dadi lebu. syukur kunjuk marang kemurani Hyang Agung. Jagat Mandura sing wingi letuh kebak trenyuh lan tintrim samangke wis tentrem. Lan Ruhanana kulub yektine Kakrasana Narayana Bratajaya ki dudu wong saudon saurupan nanging putraning Sun ingkang Sun titipake ana ing Widara Kandhang diglowentah dening Demang Sagopa. Apa to sebabe kaya mangkono? Pamriye men kowe sinau rekoso cedhak karo para kawula, ngerti karo panjrite para dasih. Dene pangajape pun Rama, lamun ta jeneng sira gegem panguwasa printahmu adem kebak tresna asih marang para kawula kabeh. Muninggih Kanjeng Rama sembah pangabekti kula katur. Sungkem kula katur Rama, bekti kula katur Rama. Ya, Kakrasana Narayana Bratajaya wis ndak tampa. Pripalungguhan iki pun Rama wis ngrumangsani lamun to ngibarate srengenge wis jliwar ning jagat kulon sing tegese ingsun bakal lereh keprabon Kakrasana sing ndak gadang-gadang sing ndak pudang-pudang nerusake keprabon lan Narayana tak kudang-kudang opor bebek cukup awake dhewe aja mung jagakake warisan tinggalane wong tuwa nanging tanganmu krembyahna sikilmu jangkahna paton urip unduk tanduri karo kautaman
mesti pengiran bakal mulyake kelawan uripmu Narayana. Oh